Tresna Ratri saka kelas 9B SMP 28 Semarang. Aku ning kene arep mocoke geguritan gagrag lawas lan gagrag anyar. Aku ning kene arep mocoke geguritan gagrag lawas sing karangane Wahid Alamsyah. Sun gegurit. Kahanan jaman saiki. Sifat pemuda-pemudi. Serawunge saya dadi. Raket wewekane sepi. Tan kadi jaman ini. Serawunge sarwa ngati-ngati. Yen manut wasiten tama Rio serawung lan wanita gampang kena panggoda nerak ing laku susila temah darbe tibung pop. Aku arep mocoke geguritan sing keloro yaiku geguritan gagrag anyar karangane A.N. Setiawan. Gusti dalem namung tiyang kang lemah kang boten saged mlampah piyambak. Gusti dalem namung tiyang ingkang gampil gripil tansah kegodha kesenengan donya. Gusti hamung siji panyuwunku tuntun dalem wonten ing margi kang padhang Gusti. Duh Gusti.